kacarita nalika semanten Prabu Dridana maletus wonten ing sanggar pamujan mitos nugraning Jawata di negari Kestina Ayam Tata dipun dawaken Sang Pendhita Dana Jayadaya dumugi wonten ing Padipokan Kembang Sore lan kala semanten negari Kestina nandhang pagebluk Mayangkara salanipun kedah wonten Padipokan Kembang Sore tanpa capa barisaning para den papakaken Raden Saki tetunggang tak tungi kone bicara bilanging ngeling-ngeling nukenung nangan ningan to gento tak kone dase anyep nah ling-ling nah tang ling gung tumbas tumbas ningan ora ningan to la ningan cak ding bene ono tekek ning isor wejati ono wewe tulanan manuk rokok kuntek mung kari siji sapa sing duwe aku njaluk durung adol aku kuwi ora kleru Gusti dasar pranata Jaki aja berbagi balisanku lamun aku jemundi dawe sinuwun Prabu Dridana saben apa kaya ning Kembang Sore saperlu bakal gawe tentreming negara Ngastina lamun kowe mupalang aja takon dosa wani dening aku iki apamu dibantangan krasa neraka jahanam papanmu tak kena wicarane ono ningen ora tak udus udus iki alon-alon ndak rusak biar tak gang ningen ora nyumut kompor godhog tela ngombe kopi gula Jawa rokok tenor ora apa-apa wadon saiki ana ora meper sembono kadidhamu aku mau cerita antem bilinganku ming etok-etok ambruk dadi semono to kekuatanmu aja to kok micin rangkep 1000 secakra bakal mundur nanging aku ngladeni marang Kurawa padha karo aku ngladeni marang Angkara murka nek tak turuti malah gaweanku ora rampung Kurawa ku cacahe 100
yen ora aku tak bali pagepokan kae ndang tak tuk ling-ling ora ing tung tung tak keplak dedet ora ing ora ing cak cung tak jembreng nyugi beki isine gudeg nyangking wedang mlakune ngulon lagi iki ngrasake judeg ana dalang manut penonton kacarita nat kula sematun inggih punika aduking padepokan kembang sore yen sinawang saking mandra katon sumangga kersa iki gandeng anu pendeta niki ora duwe mung petruk tak oblek kan sawan pamuring sukmo sinu moyo winaye ngasepi sinu mentelang ing kalbu pambukaning warana pindho talentip layap pingaluyuk pindho saking supena sumu supeng rasa seti ngatose ra jamak-jamak jeboke kluthuk mobail dene 500 rekoso yang tak gemblak hal iki punika padepokan kembang sore niki iki kula gawe wonten gading menika nggih Prabowala Raden Saki ya ora Antasena. Dupi satu tulung enggak ganggu dendel enggak. Mengkono pangudarasan yo. Iki kose sakwise aku mimpin ning pagepokan kene warga kene piye para matur sang panuban sabuwala para kawula wonten ing pagepokan menika sangat sengkut gumregut anggaye karti para among tani sedaya boten kewirangan syukur bojo sewu Antasena Jun ana apa sembako wis tak dengke to ampun wis tak dengke iki ngene tak iki kowe ning kene wis pirang-pirang sasi ngerti to watakku iki saben ana tamu ana wong rada setruk tak tambani mari ana wong gendeng tak tambani mari ning ana wong waras mlebu mah tak tambani kok dadi setruk sing numbang kroncong wis mari wong bono iki oh kadiado pokoknya sing bali berarti sing wis mari nek rong bali berarti rong bali oh asam lambungnya munggah ana dalan kok dijak omong-omongan ndak ulah iso ya aku lah kae jadi nek sembako wis tak dengke iki aku wis anyep tegese wong sing ora ngerti nek kene kudu manut aku nggih nek raine ra ketok jane sampean nggih jarine raine sampean ra ketok tuh
Ngerti lho? Bungawa Solo riwayat Solo puk lamane ngomong rae ra ketolakan ora duwe sak bokolo aku iki tak beli-beli lah kene jepit kiwak kuwi angel iki bertemu lawak lambe jetir kaya luwak madu lanceng nggonmu buka nggonku ra sido ngantuk cintaku kowe ra iso ngakak ayo coba iki gandeng kowe ne dadi cantrik iki wis suwe tak hibur nganggo tetembangan ya inggih kula nderek nangis nembang sinten kula napa ing Antaséna napa panjenengan aku marang aku sak karepe sing mayang aku kok jare lakon kok rekoso ayo ngene iki jadi bang apa aku tak nembang ya ning dengar ya kayak apa lali janjine kiringane ndi kae lali janjine ya nggih kula nderek sing baku kula anggenipun kula mentah kawula sampun beres apik kuwi nyanyi kali kene sak karepmu sak betahmu ayo lali janjine anu Mbah nglipur sentake karo kae sapa nyanyi kloncong mau Eko Bodronaya ayo sentake joget ono cecak mangan timun krasa penak musik tembangan raprak iki krasa metu matamu ora ono tembangan ya cukup tak gantine wae tak gantine tak gantine ya apa nyune kowe tali kotak manut wae karo omah cilik tali kotak jan biyen tak oke nah wis anggere ketoke mayang kok anggere nuwun sewu nggih niki penonton lamun do nganu lho kecil lho niki brencange saka kedus lho iki. Nek nganti kabur mah kaya wong ngopi cek niki. Ya. Lagi. Dalang wis dadi antepku sandang pangan panguripanku senajan aku durung kondang penting payu lunga golek rejeki sewu desa tak upeni
senajan akeh sedidik tak lakoni butuh kucan saya akeh nyambut gawe ora mesti rego saya munggah duit ora aji kae ngombe jamu golek duit tanggung jawabku bengi nyambut gawe awan tak turu simbok nyuwun tuwa pangestu apa iki wis dadi nasibku lunga awan bengi awak dadi saya kuru nganti bojo lali karo aku marang sing kuwasa rejeki ra bakal lunga senajan susah nanging ora tanggo rasa 500.000 tak tampa seneng atiku timbang mendem luwih becik ngundang aku timbang mendem luwih becik ngundang aku Kacarita Prabu Brajaprapta tundang tak tok ngingung ngeling-ngelingel tak drang ngene dong oe ae o aku bengi mayangan iki ndelok kading kan blangmu ora ndelok kan ndelok cangkemku aku tahu mayangan iki 3 dina ngeduri laku kolu ana lugong iso waing barang gongku mingan tak bantul iki gong sing iso waing ning aku Paman Durna kula kan ingin dipun kendhikake Yai Prabu Duryudana ana pendeta nujung maring padepokan Kembang Sari menika Paman Durna iki kan menika mboten klentu mboten lepat apa wani namung petuk isin Prabu Dewa oh masalah bulu kutung mayal-mayal wah lan sekarang atu-atu ming petuk wah ngaku entuk pendeta nujung mongko pengen Semar Gedi Papi 17 isin aku paman isin lho mergi pendeta nujung ming petuk isin kula Dewa mbeguru ning petuk isin menungso kuwi ora ngerti patang perkara apa wae siji tibaring rejeki loro tibaring jodoh telu tekaning pati papat metune nomor mulane ngomong ku ora cepet-cepet lho kowe Petruk sing kandha sapa jenengku Sabola lho iki caki yo aku sakit apa seno ya mbah aku Antasena kowe ning ngene nyantrik wis suwe niku nyantrik wis suwe nganti karo kelompok rondo malam itu barang Paman Durna kula nggih ayo bali wae paman aku ora sudi beku ning Petruk blang tak orang ning ala ning orang oh cak-cak dundu tak tunggur iki bocahnya iki wis teko ra gundel-gundel mah muring-muring. Bolak-balik sajen iki ming nusul ya ngono kae. Iki ngene. Kowe tunggu kene. Aku tak langsung. Nek ana wong goleki omong wae, ora kena diganggu, lagi semedi. Ngono ya.
Ih, dateng Sendika wis. Kene aku tak njeluk Gareng Bagong kek tak dolanan. Ing tuku sawu dompol-dompol bojo loro rebutan sawu. Tuku bakwan 250 ana prawan nganggo taping. Tanko capo nalika Prabu Baladewa duka yasinipun dadosaken Horoking gara-gara sangsaya dalu sansaya ruwet. Tejamaya Teja Mantri kayugung keprabal saya banten semuanya gara-gara amenangi jamaning edan akeh wong nuruti godaning setan ngalor ngidul ngulon ngetan sembranan golek korban ora ngerti panggopapan nyambut gawe sungkan sing mung jajan kaprawiran ora dieman bakune mangan kencan lan dolan kasusiran dianggep dolanan upama ayu-ayu pulasen yen bagus-bagus gawean sing dadi wong wedok yen pupurane meblok-meblok genti dina minggu lungguh ndodhok methothok arep ben ketok ora isin namun didelok sing lanang morale bejat selawat ora diliwat yen ana sing sambat bareng siat ageng tobat dasar wong murtad asal njakat ninggalake sholat karmane madun-madun bandane wong kene kadisikat prawan rondo dijak maksiat yen dhewe digo minggat ing mriki Gusti Wisnu Aji paring kula do becik ari roji tetekmu tetekku ningen nongan tetekmu tetekku ningen nongan Rawak-rawak sing kaya sing rukun jalak-jalak itu cucu abang sepatu ngeling-ngeling tetekmu tetekku ning nang dang tung ngeling dadak nyapa sik iki